Lawan kuku cipting diandar bati kang samyo bantayuta pamit tangkeng pepati surat surat nendira kabuka memoriku kabuk nang rekam teh pelak kapuk diusoni sowe pendhita Kendali Sodo Begawan Anoman tak sawang cat katon catura cetha kuwi bangsaning dupriksa mapan bener saka dandang mangure keseting Bathari Permoni Kumbara Nangga sing dadi senengku apa sababe temeka ana Tegal Guru Kasetra titiwanci dina iki tanpa pamrih tanpa kaprintah apa to kang dadi pekertine putra-putra Pandhawa nyimpang saka anggering Gautama masang bandira penantang padha karo ngawe-awe nantang perang marang negara Sina aku sing watrima karepmu piye nyododo ndidodo mula titiwanci dina iki kabeh putra Pandhawa bubar saka Tegal Guru Kasetra aja gelem jajane perkara yen ngomong ijen tak sebalekke wah parah nyempeng orang ginjak pati dam Citraka urung tau kundange Kumbara Nangga tau bedah negara mboyong putri yen mung kowe ijen tak sepelekke apa tak kokop getih kowe